A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Tasih badhe bahas babakan gunggungane tiyang kalih tiyang sanes. Pripun sejatosipun menungso dipuji menungso. Bagaimana semestinya kita bersikap ketika ada orang lain memuji kepada kita. Kemarin telah dibicarakan bahwasanya orang yang paling bodoh adalah ketika merasa gembira dipuji orang lain. Padahal kalau menurut Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, salah satu hal yang paling disukai oleh manusia adalah pujian. Bahkan dikatakan bahwa manusia itu salah satu tujuan hidupnya adalah untuk mendapatkan pujian. Nggih. Lah sampun. Salajeng mestine al mukminu niku nggih wingi nggih idza mutiha istahya minallah. Seseorang yang memiliki iman yang baik, yang benar, ketika dipuji orang lain dia harusnya merasa malu kepada Allah. Sebab dia tahu apa hakikat dirinya, sedangkan orang lain yang memuji dirinya itu hanya sekedar karena menduga-duga. Anda mengira saya orang baik, tapi saya kan tahu diri saya sendiri ini belum baik. Lah sampun. Tetapi niku tesik tingkatan biasa. Bahwa kalau kita umumnya manusia ini memang sebaiknya jangan sampai merasa bahagia ketika dipuji orang lain. Kemudian kemarin yang terakhir Musannif berkata, "Idza atlaqas sanaa 'alaika wa lasta bi ahlin fa'asni alaihi bima huwa ahluhu." Kalau seandainya Allah telah menggerakkan mulut orang lain supaya mulut tersebut memuji kita, maka marilah kita segera ingat kepada Allah bahwa yang menggerakkan orang lain untuk memuji hanya Allah. Apalagi sebenarnya kita tidak layak untuk dipuji. Samenika badhe dipun dawuhaken malih ning rada bingungi. Ya nggih. Ada hal yang agak membingungkan. Kita sudah diberitahu oleh musannaf jangan sampai merasa bahagia kalau dipuji orang lain. Tetapi begini, ada sebuah cerita. Seorang wali, seorang kiai suatu saat tangannya diciumi orang banyak. Tidak hanya tangannya, tubuhnya, bajunya, topinya, segalanya dicium-cium orang-orang banyak karena ingin mendapatkan barokah. Orang tersebut ditegur oleh kiai yang lain. Kenapa Anda izinkan orang lain memuja-muja Anda seperti itu, sampai agak berlebihan atau bahkan mungkin berlebihan. Nek penting napa nek perlu ngoten telacakane wis dicucup ngoten. Ibarate ngoten. Lah ampun, padahal orang ini adalah orang yang berilmu, kok dia membiarkan banyak orang nggih bertabaruk seperti itu. Kemudian apa jawabannya? Saya sengaja membiarkan orang banyak menciumi tubuh saya, pakaian saya, mengambil barokah dari saya
karena sebenarnya mereka sedang menciumi, mengambil barokah cahaya Allah yang dititipkan kepada saya. Mereka menghormati saya bukan menghormati saya, tetapi menghormati cahaya yang dititipkan oleh Allah kepada saya. Terus nek jenengan astane dicucupi wong dimbarno ora apa-apa niki wong niku mboten nyucupi astane jenengan, ngoten nggih. Ini nyucupi cahayane Gusti Allah sing dititipno ning gone astane jenengan. Nah niku ngoten. Mbon. Dari keterangan itu kita mencoba memahami dawuh musannif berikutnya. Az-zuhad utawi pira-pira wong kang zuhud. Idza mutihu iku ing dalem nalikane den gunggung sapa zuhad ing qabadu mongko padha susah sapa zuhad. Li suhudim krana oleh nyeksenine zuhad asana ing gunggungan minal khalqi saking makhluk. Tapi wal arifuna utai pira-pira wong kang ahli makrifat idza mutihu iku ing dalem nalikane den gunggung sapa arifin imbasatu mongko bungah sapa arifin mboten bungah krana apa-apa li suhudihim krana nyeksenine arifin zalika ing mengkono-mengkono gunggungan minal malikil haq saking Gusti Allah. Jadi manusia itu tingkatannya paling tidak ada 3. Pertama manusia awam seperti kula. Yang kedua agak ke atas sedikit orang-orang zuhud. Dan yang terakhir orang-orang ahli makrifat. Kalau untuk orang-orang awam seperti saya, pesan musannif jangan sampai merasa bahagia jika dipuji orang lain. Kalau karenanya orang zuhud itu setiap kali dipuji maka dia akan susah. Setiap kali dipuji dia akan susah. Tapi orang-orang ahli makrifat ketika dipuji orang lain dia gembira. Mengapa? Terus ngeten nih, wong ahli makrifat itu memang paling dhuwur. Paling dhuwur di antara pangkate para menungso. Nek wong awam musannif dawuh aja seneng digunggung, tapi justru ahli makrifat nek digunggung malah seneng. Kenging napa? Lah di antara orang awam dan ahli makrifat tengah-tengah ini tiang-tiang zuhud. Dadi nek kula jenengan wong awam niki diajari musannif aja sampai seneng digunggung wong. Nek sing ahli zuhud, aku pancen gonduk nek digunggung wong. Aku susah nek digunggung wong. Tapi nek ahli makrifat, aku bunga nek digunggung wong. Balik malih ta mboten niki? Ya, balik meneng gone ping pertama. Sejatosipun mboten niki paling dhuwur. Dados nek ahli zuhud itu memang dia tidak suka dipuji orang lain, tapi bagaimanapun dia kan masih melihat adanya pujian itu dari orang lain. Nek ahli makrifat piyambak niku pun mboten ngerti ya sapa-sapa. Jadi ketika orang lain itu memuji dia, ahli makrifat itu tahu dia ini orang ini sedang memuji Allah, bukan memuji saya. Nah, niku ngoten. Nggih. Dados nek wong ahli makrifat niku nek digunggung bunga mboten kok bunga kanggo awake dhewe niki lho ana wong gunggung Gusti Allah lewat aku. Oh niku ngoten. Iki ya dhuwur temenan niki nggih ya. Lah kados niki wau ana wong dicucuk tangane dimbarno monggo-monggo jenengan cucuk monggo. Niki mboten mlepuk, mboten mlete, mboten. Iki lho cahayane Gusti Allah dititipno ning tanganku, monggo do tabarukan. Jadi selamanya orang ahli makrifat tidak pernah melihat dirinya sendiri, ora ngreken awake dhewe. Niki maksude ngoten. Mbon. Takot dama wis dhisik an-zuhada apa sak temene wong-wong zuhud fi ghaibatin iku ing dalem ilang anillahi saking Gusti Allah taala. Fahum mongko utawi zuhad la yusahiduna iku ora padha nyekseni sapa zuhad illal khalqa kejaba ing makhluk.
Mulane fa idza mutihu mongko ing dalem nalikane den gunggung sapa zuhad wa uthniyalan tegese den puji sapa alaihi ing atase zuhad syahidu mongko padha nyekseni sapa zuhad zalika ing mengkono-mengkono gunggungan minal khalqi saking makhluk fangqabadu mongko padha susah sapa zuhad inda zalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono kang tunutur nggih menika digunggung li annahum krana sak temene zuhad ya khafuna iku padha kuwatir sapa zuhad fawata nasibihim ing kepotan nasibe zuhad min rabbihim saking pengirane zuhad li ajlima krana arahe perkara ya tawaqqauna kang padha ngira-ngira sapa zuhad minal igtirari nyatane saking ketipu bidzalika kelahan mengkono-mengkono kang tinutur ngeten ahli zuhud niku berarti napa gething donya nggih niki hati-hati gething donya niku berarti yektosipun ngakoni anane donya ta mboten ngakoni senajan gething mantan ngakoni mantan ta mboten was aku hapus dirimu dari ingatkan kok ora iso. Niki cara gampangane ngoten nggih. Gething mantan niku apa ya berarti orang nganggep mantan, mboten ijek nganggep ning gething. Ijek eling ning gething ngoten mawon. Gething donya zuhud niku gething donya berarti tesik ngreken anane donya mboten. Padahal nah itu jadi nggih, mohon maaf saya bahasakan Indonesia nggih. Jadi kalau benci kepada sesuatu berarti mengakui keberadaan sesuatu tersebut meskipun memang membencinya. Membenci dunia yaitu sifat orang-orang yang zuhud berarti dia masih mengakui adanya dunia. Padahal bukankah tauhid yang paling tinggi adalah ketika mengakui tidak ada sesuatu apapun di dunia ini. Dunia tidak ada. Akhirat tidak ada, makhluk tidak ada, yang ada hanya Allah. Berarti wong zuhud niku ijek pertengahan, dereng pol-polan. Nggih. Wong zuhud niku ijek tengah-tengahan. Ngono ae ijek angel kok kula jenengan tak nggih. Kula jenengan tak awam niki wau. Nek awam niku pangkate ijek dituturi, aja seneng nek digunggung. Sing digunggung iku ora dapurem. Nggih, niku pangkatane wong awam. Lah nek wong ahli zuhud, nggih, kula pancen mboten seneng digunggung. Kula pancen gonduk nek ana wong gunggung, tapi berarti piyambake tesik ndelok anane gunggungan, isih ndelok manusa liya, isih ndelok makhluk. Tapi nanti kalau ahli ma'rifat, jadi juga ngeten. Ahli zuhud mboten seneng dipuji. Niku keranten kuwatir mangke nek wis seneng dipuji iso mencelat posisine saking Gusti Allah. Berarti tiang zuhud niku janjane ijek mikirno awake dhewe kuwatir nek tebih saking Gusti Allah. Ning nek ahli ma'rifat wis ora ngreken wong awake dhewe dianggap ra ono. Ahli ma'rifat menganggap dirinya itu sudah tidak ada. Cek aku iki wong apik utawa ora, aku ora ana. Cek aku engko mlebu swarga utawa neraka ora masalah, ora ana bedane wong aku ora ana kok. Cek aku diparingi ganjaran gede karo Gusti Allah utawa disiksa ning gone sandinge iblis ora masalah. Sebab aku orang ngreken anane aku. Jadi ini orang ahli ma'rifat lebih tinggi. Dia tidak pernah menganggap adanya sesuatu. Bahkan semuanya tidak ada, hanya Allah yang ada. Niku wau ngoten. Jadi nyuwun sewu, napa meneh kok niku wong zuhud niku padahal zuhud niku wis dhuwur sanajan durung paling dhuwur. La ilaha illallah. Orang zuhud itu sudah tinggi makomnya meskipun belum paling tinggi. Itu saja ternyata musannaf menganalisa orang zuhud itu masih juga mempertimbangkan nasibnya sendiri karena dia takut dibenci Allah ketika dia suka dunia, maka dia tidak menyukai dunia.
artosipun ngoten niku janjane ikhlase wis 100% napa dereng? Dereng. Apa meneh trimo dapure kula? Kula gelem salat krana wedi neraka, ikhlase ning endi? Kan ngoten nggih. Wong zuhud lah niku lho ikhlase durung 100% karena dia tidak menyukai dunia karena khawatir kalau dia menyukai dunia akan dibenci oleh Allah. Berarti dia sekedar takut dibenci oleh Allah. Dia belum cinta kepada Allah. Ngoten. Saniki jenengan kula kalian mboke bocah-bocah piye? Dengan iki seneng karo mboke bocah-bocah apa kuwatir nek ditinggal mboke bocah-bocah? Belak-belakan mawon niki. Benten lho niki nggih. Nggih. Kula jenengan niki kita semua ini cinta istri atau kita itu takut kehilangan istri? Takut kehilangan istri dereng saged kula jenengan seneng bojone dhewe-dhewe niku. Nggih. Nu nyatane lagi ditinggal RT-nan wis bingung gawe kopi ya. Nggih. Tinggal rumah putune wan bingung. Nggih toh? Nggih. Nggih. Takut nek tinggal istri. Terus nyuwun sewu kula tak matur, setengah saking mboten saged kula aturke asmane. Salah satu akhlak guru saya tidak mau dilayani bunyai. Dibuatkan minum nggak mau. Kenapa? Saya khawatir nanti saya tergantung oleh pelayanan istri saya. Ngoten nih. Nah niki hebat niki. Nggih. Mboten kersa diladeni Mbah Nyai. Kuwatos mangke nek tergantung karo ladenane Mbah Nyai. Wah, dereng pangkat kula niki nggih. Oh, kula jenengan kan senengane diladeni. Masak asin sithik digremengi. Sentak. Nah niki. Nah, mbon wangsul mriki malih. Dados wal arifuna utawi wong ahli makrifat. Hadiruna iku padha hadir kabeh ma'arabbihim ing dalem sertane pengirane arifun. Fahum mongko utawi arifun la yusyahiduna iku ora padha nyekseni sapa arifun ma'ahu ing dalem sertane rabbihim ghairahu ing liyane rabbihim. Fa idza mutihu mongko ing dalem nalikane den gunggung sapa arifin syahidu mongko padha nyekseni sapa arifin athana ing gunggungan min rabbihim saking pengirane arifin fambasatu mongko padha bungah sapa arifin lidzalika mar krana mengkono-mono kang tinutur. Beda halnya dengan ahli makrifat, karena dia sudah tidak pernah mempertimbangkan dirinya sendiri, maka ketika dipuji ahli makrifat itu bahagia bukan karena bahagia dipuji, atau karena bukan karena bahagia dipuji orang lain, tapi karena bahagia dia yakin yang memuji itu Allah. Wah niki mumet menan iki. Jenengan digunggung tiang. Seneng nggih? Seneng. Senenge jenengan niku krana digunggung manusa napa jenengan niku wis krasa nek iku Gusti Allah sing gunggung aku. Dereng saged ta? Dereng saged. Buktine nek dereng saged kenging napa? Soalnya nek jenengan dipisoi wong ijek lara atine. Niku lho nggih. Nggih. Aku dipisoi iki ora kok lara ati kok, aku susah. Sebab aku ki makhluk Gusti Allah, aku di elek-elek karo wong liya. Berarti wong liya iku ngelek-ngelek Gusti Allah. Waduh. Suwe-suwe niki wahdatul wujud keblinger nggih. Kamu jangan mengejek saya ini ciptaan Allah. Kamu mengejek saya berarti kamu seperti mengejek Allah. Niki
agak ada napa nggih nyuwun sewu niki nek saged sing niki dibanter sing jero Kang soalnya udan niki nggih asalkan mboten bengong Mas Dul nggih niki dhuwur niki terus kula wangsuli malih hampir ada persoalan yang hampir sama. Ada persoalan yang hampir sama dengan ini. Napa? Kanjeng Nabi nate dawuh. Fatimatu bid'atun minni, faman adzaha faqad adzani. Fatimah itu adalah bagian dari diriku. Barang siapa menyakiti Fatimah maka berarti dia menyakitiku. Mulane Sayyidina Ali terus ora wani wayah. Mboten ora wani, Sayyidina Ali bukan tidak berani berpoligami tidak, tapi takut melukai perasaan sang mertua. Ini ku nggih. Sayyidina Ali gagah-gagahe wong nggih. Oh nggih Sayyidina Ali ya. Mboten takut pada siapapun tapi khawatir melukai hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lu berarti kalau begitu Sayyidina Ali tidak cinta Sayyidina Fatimah, tidak menghargai, mboten masalah niku, tidak seperti itu. Tapi yang dilihatnya hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho niki lho ya. Nah niki meh padha cuman ya niku lho dengan persoalan ini meh padha. Tapi yo aja ditiru. Barang siapa mencaci maki calon saya berarti dia mencaci maki saya. Lah ini betul aja ditiru, aja ditiru. Ora pangkatmu Dul. Ada yang mencoba meniru itu dai itu. Jadi piyambake dukung calon A ngoten nggih. Nggih. Ini calon saya yang saya dukung. Barang siapa menyakiti dia berarti dia menyakitiku. La ilaha illallah. Niku nomor loro karo biduanita nih kalau. Zamane pilpres nih kalau. Nomor 2 dengan itu. Yang dulu kan apa? Pakai doanya Rasulullah di perang Badar. Ya Allah, menangkanlah calon kami. Jika tidak maka aku khawatir tidak akan ada yang menyembahmu. Nah itu yang nomor 1 dulu itu. Nah itu biduanita ya macem lah. Nah, ini kalau ustadz hafal Quran kok ini calon saya, barang siapa menyakiti dirinya maka berarti menyakiti saya. Kowe iku Kanjeng Nabi tapi ya tadi. Lah kula eling ngoten niku, aja mlepok, ora pangkatmu iku ora pangkatmu. Jangan kau pakai kata-kata Rasulullah. Ini khusus untuk Rasulullah. Jangan kau pakai bahasa-bahasa Rasulullah. Apalagi yang sampai itu tadi, barang siapa melukai Fatimah berarti melukai aku. Ini Rasulullah. Dia termasuk, mohon maaf ini yang ada agak guyon lagi. Utitu quwwata arba'ina rijalan. Wallahi la atufanna mi'ata niswatin fil lailah. Niki Kanjeng Nabi, aja ditiru. Aku iki kekuatanku 40 lelaki. Meladeni 100 wanita semalam bisa. Niki dawuhe Kanjeng Nabi aja mbok tiru. Ora kelase. Lha niku ngoten. Nggih ora kelase. Wong bareng masalah dukung mendukung saja kok pakai bahasa-bahasa Rasulullah, apa-apaan ini. Semakin kita dibukakan mata kita oleh Allah bahwa mereka itu hanya penjual-penjual agama, penjual-penjual surga, tapi ditukar dengan kepentingan politik. Apalagi nanti bapak saya tuntun masuk surga. La ilaha illallah. Sombong amat Anda ini. Nah niki. Makanya sekali lagi guru kita Kiai Mustafa Bisri berpesan kepada kita, kalau dukung ya jangan membabi buta, kalau benci juga jangan membabi buta. Itu satu. Kedua,
gara-gara pilpres banyak orang pintar tiba-tiba jadi bodoh. Niku sampai lancang memakai bahasa Rasulullah yang bukan pangkatnya. Mun al-arifun maksud niki mau nggih. Jadi al-arifun itu ketika dipuji, beliau orang ahli makrifat itu suka, tapi bukan suka seperti kalau saya suka dipuji. Karena orang-orang ahli makrifat lebih melihat kepada Allah. Allah lah yang memuji, dan itu pujian dari Allah, bukan atas kelebihan saya, sebab saya ini adalah tidak ada. Ngoten nggih? Ngoten. La ilaha illallah. Wa kana lan ono zalika apa mengkono-mengkono kang tinutur mazid dan iku tambah fi halihim ing dalem tingkai arifin wa maqamihim lan maqame arifin li ghaibatihim krana ilange arifin an anfusihim saking pira-pira awak dhewene arifin. Jadi ketika ahli-ahli makrifat itu dipuji orang, oh Anda ini ahli ibadah dan lain sebagainya, napa niki nggih? Posisi beliau, makom beliau itu semakin tambah, karena semakin bisa mensyukuri dan semakin lupa dari dirinya sendiri, sebab kebanggaan akibat pujian orang lain bukan kebanggaan untuk dirinya sendiri. Sing penting nih loh, tidak segalanya tidak untuk dirinya sendiri. Semakin tinggi pujiannya berarti semakin tinggi derajatnya di hadapan Allah, dan itu oleh ahli-ahli makrifat tidak pernah diperhitungkan. Nah niku ngoten. Karena ono ba'duhum sapa sebagiane ulama arifin yumdahu iku dipuji sapa ba'duhum wa huwa hale utawi ba'duhum sakitun iku kendel fakila mongko diaturi dawuh lahu kedue ba'duhum fi dzalika ing dalem mengkono kanthi nutur. Nah niki hampir sama. Ada seseorang ahli ma'rifat dipuji orang lain, beliau tidak menambahkan reaksi apapun, diam saja. Seneng ya mboten, gonduk ya mboten. Nek gonduk digunggung berarti ahli zuhud, ya. Seneng digunggung berarti kula wong awam, ya. Nah niku. Pokoknya diam begitu saja. Maka ada orang yang berkomentar, "Kenapa Anda dipuji kok diam?" Fakilalahu niku maksudnya ngoten nggih. Faqala mongko ngendika sapa ba'duhum, "Wa ma alayya min dzalika." Wa malan ora ana, wa ma alayya lan ora iku ing atase ingsun min dzalika saking mengkono-mengkono kang tinutur. Jenengan wau digunggung tiang kok jenengan meneng mawon. Aku ora krasa kok. Ora aku sing digunggung. Emang gue pikirin ngoten lho nggih. Wis meneng mawon, biasa aja. Nggih, aku mbok pisoi ya ora masalah. Nggih. Dipisoi ora lara ati, digunggung seneng ning senenge krana Gusti Allah. Niki ahli makrifat. Bahkan walastu ngendikan niki ahli makrifat, walastu lan ora ana sapa ingsun aghlatu iku keliru ingsun fi nafsi ing dalem awak dhewe ingsun. Balastu balik ora ana sapa ingsun fil baini iku ing dalem antarane perkara. Ngopo iki maksude antarane perkara? Ngeten. Nyuwun sewu. Nah niki mawon cara jenengan driji kula sing tengah niki antarane driji kalih nggih. Nggih. Berarti cara jenengan driji kula sing tengah niki ana ta mboten? Ya ana. Mbot anane driji kula niki sing tengah niki di antara jari ini dan ini. Mbot, tapi berarti saya merasa jari saya ini memang ada. Tapi kalau alam marifat saya di antara ini aja nggak ada. Apalagi di sini. Paham apa dereng?
Nggih. Kula ulangi nggih. Jadi Anda kula jenengan sekarang ini berada di mana? Masjid Kauman Tayu Wetan. Ngoten nggih. Jenengan niku ora ana kok ngaku-ngaku ana lha apa. Gak aku jejer antarane Kang iki karo Kang iki. Berarti jenengan niku tesik nganggep awake dhewe ana. Lah aku iki gak ana kok Kang. Lho kowe nyatane ning gone antarane iki karo iki, ning gone antara wae ora ana apa meneh? Ana, ngoten niku. Nggih. Nah niki. Wis masyaallah. Lastu fil baini niku maksude ngoten. Allahu alam. Wal mujri utawi wong kang utawi zat kang nglakokake, wal musni utawi zat lan wong zat kang gunggung alaihi keliru wal ngoten nggih, wal musni alaihi Allahu azza wa jalla. Kok mujri nggih, nek mujri mestine musni. Nggih mun ngoten mawon. Alaihi balike ning gone ba'dhum ning ngoten. Nggih. Allahu iku Gusti Allah. Jadi ahli ma'rifat tetap hanya meyakini bahwa yang membuat manusia berjalan ke saya dan menyampaikan pujiannya itu hanya Allah. Semuanya digerakkan oleh Allah, bukan karena kebaikan saya, bukan karena kelebihan saya. Kalaupun toh saya punya kebaikan dan kelebihan, tetapi itu di mata Allah tidak berkenan diterima, pasti Allah tidak akan menggerakkan orang itu untuk memuji saya. Niku ngoten, masya Allah. Abote lah ya. Wakilah lan den dawuhake fi hadzal makna ing dalam iki pengertian fil khabari ing dalam hadis al marwi kang den riwayatake apa dawuh idza mutiha al mu'minu fi wajhihi bil roba al imanu fi qalbihi. Nah saniki monggo latihan ngawasi awake dhewe supaya cepet dadi wali. Latihan ngawasi awake dhewe supaya iso cepet dadi wali. Mali berlatih untuk menjadi wali Allah. Niki lho. Al mukminu utawi idza mutiha dalam nalikane den gunggung al mukminu sapa wong mukmin fi wajhi ing dalem awak dhewe ne mukmin utawa ing dalem adepane mukmin roba mongko tambah al imanu apa iman fi qalbi ing dalem atine mukmin. Jujur mawon niki kagem jenengan piyambak ampun dingendikake wong liya. Jenengan nek kula puji niku jenengan imane tambah apa bloko seneng dipuji? Ampun dijawab jenengan jawab piyambak dateng ati niki. Mari kita tanyakan kepada diri kita sendiri, setiap kali orang memuji kita, itu kita gembira karena dipuji atau iman kita tambah? Kegembiraan kita itu akibat iman kita tambah atau semata-mata karena pujian? Pasti semata-mata karena pujian. Karena sekali lagi ketika kita caci maki orang lain, kita masih sakit hati. Ini ku tondone ngono. Mangke diukur nggih kosidik-kosidik nggih. Nggih, mangke nemun alhamdulillah aku dikersakno Gusti Allah dadi wali, aja dikandakno sapa wae. Terutama mboke bocah-bocah. Nggih. Nggih. Wis alhamdulillah ngoten lho nggih alhamdulillah. Aku dinyek wong, ora dianggep wong, meneng mawon. Enggak masuk pikiran, enggak jengkel, enggak tersinggung. Digunggung, alhamdulillah Gusti Allah ngobahno cangkeme wong ika ben gunggung aku. Ngoten nggih dilatih ben cepet dadi wali. Masya Allah. Nggih. Qala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Wa fihi tariqul arifin. Oh nggih, lan iku ing dalem gunggungan tariqul arifina utawi dalane wong-wong kang ahli makrifat. Bi ayya'luwa gambare yen to dadi luhur
al imanu apa iman al aliyu kang luhur ilal maula maring zat kang dados bendoro al ala kang maha luhur fayafrahu mongko bungah sapa ba'dul utawa sapa niki wau mukmin bidzalika kelan mungkon kang tilur limaulahu krana pengirane maula wa yudhifu lan ngendhekake sapa kawula utawa nggih mukmin hu ing gunggungan ila sayyidi maring bendarane kawula utawa nggih mukmin alladzi rupane bendara tawalla kang nguasani sinten alladzi hu ing gunggungan fayaruddu mongko balekake sapa mukmin ason ata ing penggawean ila soniha mangring zat kang nitahake penggawean waya satulan nyekseni sapa mukmin minal fitrati saking kedadian fatiraha ing zat kang nitahake kedadian fayakunu mongko ana zalika apa mengkono-mengkono kabeh madhan iku gunggungan lisoni marang zat kang nitahake wa wasfan lan sifat lil fatiri maring zat kang ugi nitahake layan duru kang ora ningali sapa mukmin ila wasfihi maring sifate mukmin wala ya'jabulan ora gumun sapa mukmin binafsi kelawan awak dhewene mukmin. Dados nek kita sampun saged mbalekno kabeh niki marang Pangeran. Kok lamuno aku iki pancen berhak dipuji krana aku iki alhamdulillah wong apik, ning bolak-balik sing ndadekno aku apik sapa? Nah niku paling ora ngoten nggih. Niku rodaman niku nggih rodaman niku. Alhamdulillah aku dipuji berarti aku wong apik. Tapi aku apikku mung krana dikersakno Allah. Rada enteng niki latihan sini iki nggih. Ya. Yo seneng dipuji seneng ngoten nggih. Tapi terus ha iya. Aku dipuji berarti aku wong apik, tapi sing dadekno aku apik Gusti Allah. Modale kaapianku ya Gusti Allah. Lah ngoten nggih. Bon. Intaha rampung apa dawuh. Kultu matur ingsun ngucap ingsun wal muallif walil muallifi lan iku kedue pengarang kitab hikam rahimahullah koso itu utawi pira-pira qasidah fi madhi syaihi ing dalem gunggung gurune muallif Abil Abbas Al-Mursi rupane Imam Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu wa kana lan ana sapa muallif yunsidu iku nembungake syair sinten muallif ha ing qasaid kasiron kelawan akeh baina yadai dalem antarane ngarsane guru wa yaqaulan tuwiba dalika apa mengkono-mengkono qasaid minhu saking muallif mauqian ing panggonan aziman kang agung wa kana lan ana sapa guru yastafidu iku amrih faedah sapa guru minhu saking muallif ba'daha ing sebagiane qasaid wa yaqulu lan ngendika sapa Syekh Abdul Abbas lahu maring muallif ing pengendikan fi ba'diha ing dalam sebagiane qasaid ing pengendikan ayyadakallahu muga-muga ngukuhake ka ing sira Allahu sinten Allah biruhil kudusi kelawan malaikat Jibril nahwama kelawan sepadane dawuh kana kang ana apa kelakuan iku yakulu dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li syairi maring syaire Rasulullah rupane Hasan bin Sabit Nibni Sabitin rupane Hasan bin Sabit ma'a anna hubbal madhi ing dalem sertane sak temene seneng digunggung indahum ing dalem mungguh zuhad utawa wong akeh iku minar radhaili
iku setengah saking pira-pira kaolonan allati rupane radhail tusbihu kang nyerupani apa radhail ha al fadhaila ing pira-pira kautaman. Ngeten. Muallif kitab menika Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari memiliki karangan khusus bait-bait syair untuk memuji gurunya. Bon, gurunya yaitu Imam Abul Abbas Al-Mursi, walinya kota Iskandaria. Saking makomnya yang tinggi, orang Iskandaria yang awam yang tidak tahu agama, kalau bersumpah biasanya demi wali Mursi, nah, begitu. Kan mboten pareng toh. Demi Mbah Duni kan mboten pareng. Demi Mbah Mutawakin mboten pareng. Nah, tapi niki wong awam karena saking menghormati Imam Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi, gurunya pengarang kitab ini. Nah, Imam Ibnu Athaillah pengarang kitab ini memiliki bait-bait syair untuk memuji gurunya, dan gurunya menyukainya. Syekh Abul Abbas Al-Mursi setiap kali mendengarkan syair yang memujinya, beliau menyukai. Bahkan beberapa kali Syekh Abul Abbas Al-Mursi meniru ucapan Rasulullah SAW. Setiap kali Rasulullah itu dipuji oleh penyair Rasulullah, yaitu Hasan bin Sabit. Jadi ada seorang sahabat Kanjeng Nabi namanya Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit itu penyair gaek istilahnya. Asy-syu'ara al-mukhadramun. Gaek niku maksudnya napa? Penyair sing menangi zaman jahiliyah lan menangi zamane Kanjeng Nabi. Niku jenenge penyair gaek. Hasan bin Sabit penyair semenjak zaman jahiliyah sampai Rasulullah, dan iman kepada Rasulullah, kemudian mencintai Rasulullah dan sering membuat syair untuk memuji Rasulullah. Dan setiap kali Rasulullah dipuji suka, bahkan kemudian mendoakan ayyadaka biruhil kudus, ayyadakallahu biruhil kudus. Dan banyak riwayat menyebutkan sahabat Hasan bin Sabit mendendangkan syairnya ini di dalam masjid. Bahkan disaksikan Rasulullah, dan bahkan Rasulullah mendoakan yang baik kepada Hasan bin Sabit. Peristiwa ini sebelumnya masih belum populer, hingga ketika masa Khalifah Umar bin Khattab. Suatu saat Sayyidina Umar bin Khattab melihat sahabat Hasan bin Sabit membaca syair di dalam masjid. Sahabat Umar marah. Masjid hanya untuk sholat. Wah, jangan kau buat untuk mendendangkan syairmu. Jawaban Hasan bin Sabit, aku pernah mendendangkan syair seperti ini di hadapan orang yang lebih baik dari kamu, wahai Umar, dan beliau tidak marah. Niki guyonane para sahabat lho niki. Muncul Nabi ora duka, awakmu duka iki kepiye ngoten. Nggih, tapi ya kita harus memahami cerita seperti itu, jangan lantas kita ternyata Sayyidina Umar itu reaksioner. Sithik-sithik ngamuk, dadine FPI. Gak, Sayyidina Umar ora FPI. Ngawur. Apalagi dianggap Sayyidina Umar radikal, astagfirullahaladzim. Tidak. Ya karena gairah yang luar biasa dari keislaman Sayyidina Umar untuk menjaga kesucian. Lu saya juga begitu kok. Walah dapurmu ah. Nggih. Saya juga begitu kan, berarti kamu ngaku-ngaku seperti Sayyidina Umar. Sudah batal itu. Nggih. Artinya apa? Mohon maaf. Memang ini persoalan khilaf. Ada yang mengatakan apa hukumnya menyanyikan lagu kebangsaan atau yalal waton di dalam masjid. Banyak yang tidak setuju. Tapi juga ada yang setuju. Yang setuju dalilnya ya ini peristiwa ini.
Jadi sahabat Hasan bin Sabit beberapa kali mendendangkan syair bukan berisi Quran hadis, mboten. Nggih. Berisi selain Quran dan hadis. Isinya syair-syair Hasan bin Sabit diantaranya pujian kepada Rasulullah, dan diantaranya juga ledekan kepada kaum Quraisy, kaum kafir. Juga membangkitkan semangat juang para sahabat. Sampai Rasulullah pernah berkomentar, wahai Hasan, syairmu lebih tajam dari pedang para sahabat yang lain dalam menghadapi kaum kufar. Bon, ini sahih riwayatnya. Kalau begitu saya milih itu. Yalal Waton, Indonesia Raya, dan cinta tanah air di masjid, tapi sebaiknya jangan di dalam, di luar. Nggih. Sebab kalau di dalam kasihan yang iktikaf. Bon, ning jaba wae, ngoten nggih. Ini pendapat saya. Ada yang tidak, ya janganlah. Saya juga menghormati pendapat yang tidak memperbolehkan, karena biasanya yang tidak memperbolehkan ini karena sudah kenyang garam. Hari ini diperbolehkan nyanyi lagu Indonesia Raya di masjid. Besok lama-lama jadi dangdut koplo nih di masjid. Maka lebih baik kita gak larang saja. Nah itu juga bagus, nggih. Bagus. Nggih. Tapi insya Allah kalau Ansor, Ibnu menyanyikan tidak akan membawa dangdut koplo di dalam masjid, insya Allah tidak. Nah niku nggih. Monggo lah, masing-masing punya pertimbangan sendiri. Tapi yang penting kalau jenengan ngene paham nggih. Kok ana sing ora ngentukno kena apa? Kok ana sing ngentukno kena apa? Nah, ngoten. Nggih. Ya, ada yang memperbolehkan itu kenapa, yang tidak membolehkan kenapa? Yang enggak benar itu kan yang antipati, pokoknya enggak boleh atau pokoknya boleh. Itu yang enggak boleh, nggih. Itu yang enggak boleh. Pokoknya baik itu menyanyikan Jalal Maton di masjid nggak bisa. Ya ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tidak boleh. Pokoknya ini sih nggak boleh. Nah ini gue, mohon maaf beri malih. Jadi Imam Abul Abbas Al-Mursi ketika dipuji muridnya yaitu Imam Ibnu Athaillah, sampai beliau berkomentar seperti Rasulullah mengomentari setiap syair sahabat Hasan bin Sabit. Syair-syair pujian, syair-syair yang membangkitkan apa? Perjuangan. Bon. Waqat ruwiya nggih. Wa bihadzan nadhari. Nggih. Utawa bihadzan nadri. Lan kelawan iki pengangen-angen. Wasyuhudi lan penyeksian al jam'i kang bangsa ngumpulake. Istaqomah dadi istiqomah. Dadi jejeg lahum kedua arifin min madhihim apa saking gunggunge arifin li anfusihim maring pira-pira awak dhewe arifin wasanaihim lan tegese gunggunge arifin alaiha ing atase anfusihim ma apa perkara lam yastakin kang ora jejeg apa mali gorihim kedue liyane arifin kama kaya perkara wako akang tumiba apa ma li jamaatin maring sekelompok manusa minhum saking wong akeh. Maksudipun napa? Jadi kalau ada kiai suka dipuji misalnya, kita tahu bahwa beliau suka dipuji seperti tadi Imam Ibnu Abul Abbas suka dipuji muridnya, nggih. Itu kita jangan lantas suudzon, loh ternyata kiai itu suka dipuji.
Nah, nyatanya dikirimi syair muridnya, langsung syair muridnya diupload di Facebook. Dapat syair ini dari murid saya yang sudah lulus 3 tahun yang lalu. Wah, syair tentang pahlawan tanpa tanda jasa. Ya? Karena sebenarnya orang-orang seperti itu gembira dipuji hanya karena Allah, bukan untuk dirinya sendiri. Yo ojo melu melu. Wah, ngene iku. Bon. Waqat ruwiya. Lan teman-teman dan riwayatake fi dzalika ing dalem mengurang tintur an Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidi Abil Hasan Asy-Syadzili wa Sayyidi Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhum wa ghairum lan liyane kabeh ghairu syai'in apa liyane siji-siji ma'anna dzalika ing dalem sertane sak temene mengurang tintur makdudun iku den wilang indahum ing dalem sandinge para ulama minas sidqi saking kebenaran al-qabihi kang ala. Waduh. Wa ma dzalika lan ora utahe mung kang tinutur illa lima kejaba krana perkara dzakarna kang nutur ingsun hu ing mak. Wala yuta'awwalu lan aja den takwili ma apa perkara wako akang tumiba apa malahum kedue para ulama min dzalika saking ngono-ngono kang tinutur bima kelawan perkara ta'awwala kang nakwili bi kelawan ma ulama udzahiri sapa ulama zahir madha Yusufa ing mujine Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam li nafsi maring awak dhewe Nabi Yusuf wasana ilan tegese nggunggunge Nabi Yusuf alaihi ing atase nafsihi bi ghayatil hifdzi kelawan katoke ngreksa wal ilmi lan katoke ngelmu li adamil hajati krana ora anane butuh ilaihi maring napa niki wau sana fi hadzal maqam dalam iki maqam wallahu taala a'lam. Ngeten Nabi Yusuf sendiri kan pernah memuji dirinya sendiri, bahkan inni hafizun alim nggih. Jadi ij'alli ala khazainil ardi ini kalau Nabi Yusuf memohon kepada Allah supaya Nabi Yusuf bisa menjadi menteri keuangan karena beliau merasa dirinya lah yang paling bisa dipercaya. Nggih. Bon. Maka ketika beliau berdoa kepada Allah, Nabi Yusuf berdoa kepada Allah, Nabi Yusuf sempat menyatakan ini hafidun amin ya, ini hafidun amin nggih. Saya ini orang yang bisa menjaga uang dan bisa dipercaya. Berarti ini Nabi Yusuf ngeten iki napa? Nggugung awake dhewe ta mboten? Nggih, muji awake dhewe. Lah niki kejadian seperti ini ditakwil oleh banyak ulama yang tidak memakai kacamata musannaf sejak tadi. Kacamata musannaf sejak tadi apa? Nabi Yusuf sedang menampakkan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Yusuf sehingga Nabi Yusuf merupakan orang yang baik yang bisa dipercaya. Ya anjen beda tipis tok pancen. Lah beda tipis niku sing justru bahaya. Kula jenengan rumangsane memper dadi kiai yang ternyata nglewar. Nggih. Nggih. Sebab wong ahli ibadah karo wong ahli ikhlas niku 11 12. Memper iku ahli ibadah. Wong iku ahli ikhlas. Lah niku ambah pancen medeni iki. Jadi sekali lagi kalau mau setiap kali kita melihat ada seseorang senang dipuji, kita harus pakai cara musannaf memahami mengapa orang tersebut suka dipuji. Sekali lagi, bagaimana cara musannaf memahami bahwa kita bisa merasa senang dipuji orang lain? Hanya dengan memahami bahwa itu yang menggerakkan pujian Allah, dan kalaupun toh saya baik hanya karena Allah. Niku ngoten.
Wa alamatus shadiqi. Aduh niki. Utawi tandane wong kang jujur fi hubbil madhi ing dalem seneng digunggung. Wa ingkan lan senajan ana sahibu hadal maqami apa wong kang duweni iki makom layah taju iku ora butuh sapa sahibu hadal makom ila alamati alla yakraha. Mboten ila alamatin maring tondo. Khabare wa alamatus iku Allah niki yakraha. Iku yen to ora gething sapa sahib zaman nasi ing celane menu solahu maring sahib haisu nisbati dzalika ing dalam sekirane nisbatake ngono kang tinutur ilaihi maring sadiqin li annahum karena sami sadiqin masrufuna iku den pengokake fi qabdatil qudrati ing dalem genggemane kudrate Gusti Allah fayasmahu wa lahum fayusmahu lahum wa yusfahu anhum fayusmahu mongko di ngepura lahum kedue ba'dul arifin wa yufsahu lan tegese di ngepura sapa anhum saking ba'dul arifin wala yajidu fi qalbihi alaihim wala yajidu lan ora nemu sapa ba'duhum fi qalbihi ing dalem atine ba'duhum alaihim ing atase dulur-dulure wala yasil lan ora tumeka saeun apa suwi-wiji minal ada nyatane piloro. Masyaallah. Kula jenengan tandane nek digunggung seneng ning senenge sing apik iku tandane piye ngoten lho. Nggih. Kula jenengan digunggung wong kok seneng, alhamdulillah. Iki ana wong sing gelem ngunggung aku diarani lumayan ora medhit misalnya ngoten nggih. Nggih. Niku tandane lah ngeten iki nek napa nganggo teorine musannaf kan nek ahli makrifat suka dipuji bukan karena untuk dirinya sendiri ngoten nggih. Lah ampun. Lah ahli makrifat saged mekaten mboten urusan kula jenengan. Saiki kalih awake dhewe kita sendiri untuk mengukur apakah ketika kita itu dipuji itu benar-benar suka karena Allah atau tidak. Salah satu tanda adalah kalau kita juga tidak benci dicaci maki. Nek jenengan kula orang gonduk dienyek, mula nek pas bunga digunggung niku ora apa-apa. Ngoten nggih. Niku ora apa-apa, nggih. Pun. Ya Allah. Wa kama kila kaya den dawuhake rubbaramin utahi pirang-pirang wong kang balang li maring ingsun bi ahjaril adak lan pira-pira watune piloro lam ajid mongko ora nemu budan sapa ingsun budan ing semuge minal arti saking nyaakeni alaihi ngatasi ramin fa asayat taliu mongko muga-muga mirsakake yutaliu yutaliu ge ora yutaliu gak yutaliu fa asa yutaliu mongko muga-muga ngaweruhake Allah subhanahu Allah ala farhil qaumi ngatasé bungae kaum fayudinuni mongko marek-marekake sinten Gusti Allah ni ingsun ilaihi maring sinten niki wau ba'duhum. Sair niki kurang luwih ngeten. Aku disawat wong. Iku aku malah saake karo sing nyawat. Nggih. Jenengan dicolong karo wong. Jenengan ngoten niku nate saake sing nyolong apa gregeten? Gregeten. Nggih. Nek niki pangkate wali. Nggih. Saya dilempar batu itu seringnya justru saya kasihan pada yang melempar. Waduh, nggih. Saya dilempar batu
itu malah saya seringkali timbul rasa kasihan terhadap yang melempar batu. Kalau saya kan timbul jengkel dan balas dendam. La ilaha illallah. Jadi gini ku wau termasuk sing nate kula aturake. Pernah saya mengaturkan salah satu cara Gus Dur mencari pahala yang kelihatannya sedikit tapi ternyata sangat banyak, yaitu mau memaafkan PKI. Ini mumpung pil saya presi adoh, cedak-cedak ini ngono PKI meneng. Astagfirullahaladzim. Tapi kalau pilkades nggak ada isu PKI ya, nggak ada. Astagfirullahaladzim. Tapi ya ada saja satu dua. Jadi terus begini, Gus Dur itu kita tahu beliau waktu itu pimpinan Nahdlatul Ulama. Dalam sejarah yang paling berdarah-darah menghadapi PKI kan Nahdlatul Ulama. Gitu apa gitu? Nggih. Mungkin kakek kita, mungkin buyut kita dibunuh oleh PKI. Ini fakta gitu, kebejatan PKI di Indonesia fakta. Berarti siapa yang disakiti kita? Siapa yang menyakiti? PKI. Kira-kira penjenengan saya ajak untuk memberi maaf kepada PKI. Bagaimana perasaan Anda? Guplak men ya. Toh kita ini kalau ingin membalas berhak kan? Ya, asalkan lewat jalur hukum ya. Jalur hukum silakan ditempuh kan ngoten. Nah, Gus Dur ini ingin mencapai suatu ibadah yang orang lain tidak banyak tertarik untuk melakukannya. Memberi maaf kepada yang menzalimi. Sekali lagi, jangan digoreng saya suka PKI, tidak. Jangan digoreng Gus Dur suka PKI, jangan. Dikait-kaitkan dasar Gus Dur ada darah Cina, makanya ya member-member dekat dengan PKI. Ada aja yang menggoreng seperti itu. Tapi semata-mata Gus Dur ingin mengamalkan ilmu tingkat tinggi. Nggih. Kau tusuk aku kasihan padamu. Nanti kalau kamu masuk neraka bagaimana? Ngoten nggih. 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 Nah, niku wau termasuk napa? Gus Dur menyerukan memberi maaf. Memberi maaf bukan untuk kemudian menghapus sejarah PKI, mboten. Sejarah PKI tetap harus ditulis secara resmi. Tapi bukankah al-afwu amman dzalamaka, nggih, memberi maaf kepada orang yang menzalimi kita. Nggih. Ngoten. Ning rumah tangga nggih ngoten. Aki do rebutan njaluk ngapura lan rebutan ngekeki ngapura. Ngoten lho nggih. Rebutan njaluk ngapura karo mboke bocah-bocah ya rebutan aweh ngapura. Ora dimasakno ya ngapurane ya. Kek kok sampe ra gelem masakno aku iku paling-paling iku mau ana ketak kei dhuwit sithik dadi ora cukup mbok nggo tuku ngoten. Aku sing salah, Dik. Ngapurane sampai kowe ora gelem masak. Ora usah ke sida masak apa tak balekno wong tuamu. La ilaha illallah. Nggih. Lah niki kita mulai dari situ nggih. Dari keluarga kita nggih. Nggih. Bagaimana memberi maaf kepada orang yang menurut kita menzalimi kita. Terlebih dahulu memberi maaf. Ini akhlak yang paling tinggi. Nah, niku ngoten. Summakal wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.